rakyat ora ngerti karepe pejabat. Ning nek dadi pejabat ya kudu ngerti karepe rakyat. Wong dipilih kok ora ngerti karepe. Ora ngerti karepe kok dipilih. Nggih. Anane kula ngadeg maknyat saking kursi ngubengke gulu ndelok lambene iki do obah apa ora. Nek obah berarti maca Al-Fatihah niku ya rene ndongake pabrik iki ben pinaringan berkah ada saka musibah. Ngono ya ri. Nek ora obah ya pindah golek panganan. Pengajian kok demi panganan entek kok Fatihah rak muni. Iki dudu warung. Nek warung bar kok kene iki mbayar. Iki nyokot ki ora mbayar ya Allah. Wis ora mbayar jak maca Fatihah terus malaikat bingung iki dicatet apa ya rim. Enten napa kula jak maca Al-Fatihah muga-muga pabrik tebu niki diparingi berkah didohke saka musibah muga-muga ahli jenban sok ben ahli jannah Allahumma ngrungokke karepmu ra karepmu. Pokok aku ngomong nggih. Lan jenengan pirsa napa mboten pir? So tetep kula aturi pir. So Quran sing kula waca. So nek jenengan dirasa percaya, ya kupingmu ngrungokno ya. Ya. Quran ben mlebu jerone do ben ado saka beba. Ya urip ning donya ben ora reka. So dinyek karo tong nggo ya matine ben mlebu swarga. Ngono ya riya. Aku rong muni wis ndisiki kok. Santri aja sok ndisiki kiai, makmum aja sok ndisiki imam, istri ya jangan mendahului suami. Yang menanak nasi istri tapi makannya menunggu suami. Kuwi wong kudungan rungokno. Lan jenengan ngrungokke napa ngrungokke tetep kula aturi pirsa Quran sing kula waca. Nek ana pengajian kok ora nerangke seayat Quran, ora nerangke sak kelima dawuh Kanjeng Nabi, niku jenenge mboten pengajian pindah omong-omong. Pengajian kok ndadak nerangke korupsi. Lah wong korupsi ki ora usah diterangke iso. Wong sisa kok ndadak diterangke. Siji sing kula waca namine surat Az-Zumar. Mang tiroke. Surat Az-Zumar. Obah kabeh lambene. Maksud kula wacake surat Az-Zumar. Surat Az-Zumar niki maknane surat berbondong-bondong nggih. Nggih. Muga-muga pabrik niki petani tebu berbondong-bondong. Ngono. Aku ngomong ngene iki mikir mangsa mangger mangap ngono wae. Petani tebu ben berbondong. Nomor loro sing kula waca namine surat Ali Imran. Keluarga besar pabrik nek kowe kepengin uripmu berkah didohke saka musibah ya kudu aja ninggal jamaah. Nek ninggal jamaah ya aku kan melu sedih ya ri. Masjide komplang kok warunge rame. Sing sapa wonge ngopeni jamaah dijamin cukup rezeki karo Gusti Allah, maksudnya aku. Ning nek kowe wani ninggal jamaah aku ya ora wani janji nggih. Jamaah niki sing jamaah ki aja mung rupiah tok. Ning salat berjamaah Allahumma
Jadi tak wacake surat Az-Zumar maknane surat berbondong-bondong. Petani tebu ben berbondong-bondong. Tak wacake surat Ali Imran wargane pabrik kerep seneng salat berjamaah. Rezekine ben berkah didoke saka musibah. Allahumma. Terus sing ping 3 surat Al-Fat niki sok tanggal 29 Kur. Aku nyatete lho, mbok anggap aku budek. Muga-muga angka 9 niki nggawa mul ya, sebab donya niki akeh 9. Kula tak uluk salam jenengan jawab nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Nek pancen do muni salat, kula tak takon. Sedina sewengi jenengan maca selawat ping pira? Sing jawab wong kudungan sik. Ki wong wedok narah didhisikke iki nesu. Bu madhep rene to. Angger diundangke kiai tuwa ndingkluk kabeh. Angger muni Gus Ida ngono mbok tuwa ke maju. Aku kan tersinggung. Rungono, kiai iki sing apik sing tuwa. Nek kiai tua ki wis tau nom, ning nek kiai nom rung tau tuwa. Kayu jati ki sing apa ya kayu jati tuwa nggih. Lah nek tua elek ki randu, kayu randu. Gapok rungan. Gapok. Bu. Madhep rene to ya Allah. Jenengan salat mboten? Sedina sepengi maca selawat ping pira? Bener ora tak kaya dia, salah ora tak sengeni wong iki latihan mikir. Ping pinten? Ya sak karemu. Ampun nganti jenengan ngakusa. Lat sedina sepengi maca syahadat ping maca selawat ping pira, aku sebagai kiai kan curiga. Iki ki salat tenan apa ora nggih? Nggih? Sing duren, sing roti, sing biyen, sing saiki. Jenengan kula kenalke angka 9. Simbol NU bintange pinten? Donya sing duwe wali mung Indonesia pinten? Saben menungsa digaweke bolongan Gusti apa pira? Lah mungkin di bolongan kok ora tau ngitung to ya Allah. Bolongan tikus mbok goleki. Aja nganti kurang saka ping 9 maksudnya aku. Mula kula ikut mendukung mulai buka angkane 9. Muga-muga mulya. Allahumma amin. Assalamualaikum. Jenengan saged begitake mboten? Dosa salah melanggar. Dan nek iso kan ya ora ngundang kowe tori ya Allah. Niki nyuwun sewu Pak Jan, niki pengajian umum riyin, mengke pengajian khusus. Upang awakku cek rada gelem nggih. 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 Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Alah mbok sing genang ngono lho. Salat napa liwat? Ya wis aku tak praduga bae wis tak anggap bae salatnya. Nek pancen jenengan salat teng masjid, kula tak takon. Masjid niku nek ditulis Arab hurufe pinten? Lah rak ya gendeng meneh to. Lah wong ning rumah makan pe ngerti hurufe kok ning masjid ora ngerti hurufe to ya Allah. Roda mobil pinten? Salat fardu sing paling akeh pinten? Wong mati sing mikul wong pira? Wong mati sing mikul wong pira? Lah sing mbok ngerteni ki aku aja kuwi tok to ya Allah. Huruf masjid niki nggih 4. Mim, sin, jim, dal. Lambene upah kabeh. Diwalik komburi. Nah,
pengajian iki mau muni saiki ngerti wong dikandani karo kiai jenenge Duri Azhari sing bola-bali dikabarke mati. Sing ngabarke kan malah wis mati. Mim sin jim dal bareng. Niku singkatan sare at wahyune sing gelar jagat diparingke marang Kanjeng Nabi Moga mat piranti ngenata mat apa pejabat apa ora yat apa wong sugih apa wong rat angger gelem nglakoni salat mesti maca sholawat sok dina kiamat ya diberi nikmat tanpa cucur keringat. Soalnya kan berakit-rakit ke hulu kan berenang ke tepian yari. Iya yari. Iya yari. Mim niki maknane maghfirah bareng. Nek menungso karo menungso kuwi jenenge salah. Pirantine ngapus namine kalal bikalal. Nek menungso karo aparat kuwi jenenge melanggar. Pirantine menghapus rembugan. Nek menungso karo sing Maha Kuwasa ki ya jenenge dosa to ya Allah. Urip kok rak mudeng. Rak mudeng kok urip. Dosa rak ngerti, salah rak ngerti, melanggar rak ngerti, pathokane mung loro, padha gelemi karo ra konangan. Wong padha gelemi kok dosa. Dosa ku ya nek meksa kok. Ora konangan kok dosa. Salahe ra dijogo. Wong bayar kok dosa. Dosa ki ya sing dibayar ngono karma. Nek menungso karo menungso jenenge salah, pirantine ngapus kalal kalah. Nek menungso karo aparat jenenge melanggar, pirantine ngapus rembugan. Sing ajeng kula rembug dosa. Terus alat penghapus dosa ki apa karo pira magetan? Nek aku ngerti kan ora rene ri. Anane aku rene kan ora ngerti njaluk dikandani kuwi kok malah nakoni. Tangan kanan drijine pinten? Tangan kiri drijine pinten? Salat fardu pinter kangan. Salat fardu sing Pak pinten salat fardu pinten wektu? 5. 5 ta? Rukun Islam pinten? Terus wong lanang bojone pira? Lah terus nek wong lanang bojone 5 kile kathokan ki ya apa to ya Allah. Mbok wong ki nguman-umani tanggane ngono lho. Tanggane siji wirung duwe kok dene wis entek 5 to ya Allah. Alat penghapus dosa niku 5, ampun nganti nglako. Ni ning ora ngerti. Ni jalaran urung ana sing ngandha. Ni saiki nglako, ni ngima, ni sebab ana sing ngandha. Ni jenenge Kiai Duri Azhari sing ngundang Kak Pak Ahmad Zainal Arifin ya ri. Iya ya ri. Jadi jenengan kudu berterima kasih pada Pak Zain. Nah sebab orang ngerti dadi ngerti ngono lho karo kuwi. Alat penghapus dosa 5 terangke mboten. Penghapus dosa harian namine salat. Tangi sujud jenengan muni Rabbik pilih nyuwun ngapura marang Gusti saurunge ketekanan pati sing tak tiru Kanjeng Nabi panutane para santri. Saiki aku dadi ngerti wong wingi aku lunga ngaji kepethuk kiai jenenge Duri Azhari. Kuwi nek ana wong takon kowe ngandani pengajian kulak ngilmune para kiai. Ora tau kulak kok dodol. Dodol kok ora tau kulak. Penghapus dosa mingguan namine Jumatan. Penghapus dosa tahunan namine siam bulan
Ramadan. Penghapus dosa seumur hidup sekali namanya ibadah haji. Penghapus dosa setiap saat rasa ngetok kira gatri mengobake iklat yo namanya istighfar. Terbang duduk aja ndomblong tok. Contoh rasa akeh ngoliyane ndak rauman. Sin niki nek didhawake sakinah bareng. Tentrem ing nah wong ahli ngibah sikil ngidak saja bathuk tibun dhuwur lem bibir selalu dengan baca alhamdulillah walaupun hidupnya susah rupiah jarang masuk ke rumah. Tapi lambeku kan alhamdulillah ya ri. Nek rogo kan bandan, nek bondo kan bandane, nek rupiah kan bandane rogo, nek Al-Fatihah kan bandane nyawa ya ri. Aja nganti rogo ranti bondo nyawa ranti donga ya kowe mati mlebu neraka. Kan mesake ya ri. Kan mesake ya ri. Mim maknane makfirah, sin maknane sakinah. Mula Gus Dur tau rengeng-rengeng. Sampai nek rengeng-rengenge Gus Dur ki aja mung iso rengeng-rengenge karo rebanane tapi ra ngerti karepe. Soale kan urung ana ning ngandani. Terbang duduk. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa pandayen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh dinaktir saking pangeran kabeh dinaktir saking pangeran. Yo uripe ayem, uripe ayem rasa pandayen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh dinaktir saking pangeran kabeh dinaktir saking Caca takono ri. Gus Dur kok ngajak santrine uripe ayem. Kok ora ngajak santrine uripe seneng. Terus bedane ayem karo seneng ki ana ngendi santri? Nek aku ngerti kan ora ngundang kowe ri. Anane ku ado-ado rene kan kepengin dikei ngerti, tidak sekedar ngentekke roti ya. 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 Enteke dadi enteke roti dadi apa? Aku kan rawani muni. Tapi nek ngerti ngaji nyawane ambune wangi. Riri. Bareng uripe ayem, uripe mangsa aman dununge rasa pandayen iman
sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinandir saking pangeran kabeh tinandir saking bedane ayem kali seneng diterangke mboten Pak? Ya ora usah mbok takoni ngono to riyen mbok terangke ngono wae kowe iki ora genah ngono. Lah aku takoke diterangke para nek muni ora ya ora tak terangke. Nek muni ya tak terangke aku kan menurut karepe sing ngundang. Bedane ayem karo seneng terangke mboten? Nek seneng ki sifat donya ya Allah. Dicontone mboten? Wong sugih mboten salat enten mboten? Wis rasa banter-banter ku nek wong liwat ya. Aku ki gur takok tok. Wong sugih sing ora salat kae wonge seneng, tapi urung mesti wong sugih ki ayem to. Kowe aja ngarani wong sugih ki, wong sugih dipenjarake akeh. Apa dipenjarake ya ayem? Nek ayem niku sifat akhirat, nek seneng sifat ngalam donya. Ngono lho karepku kuwi. Sifat akhirat sebab duwe ora duwe, nek salat muni alhamdulillah. Wong ra ndedet salat yo alhamdulillah. Wong sugih dhuwit yo alhamdulillah. Kuwi atine iki marai ayem maksudnya aku. Wong sugih mboten salat kira-kira mati mboten? Sing layat sithik po akeh. Wis rasa dadak mulang aku. Wong melarat salat mati mboten? Mati. Sing layat sithik pakai sithik. Wong melarat kira menarik kok. Sing layat akeh. Ora ngerti kok ngandani. Ngandani kok ora ngerti. Terus wong kampung muni, anggere ana wong sugih mati sing layat akeh. Wong kampung mutusi sing mati apik. Jare pe sing layat anggere ana pengurus masjid melarat salat mati sing layat sithik. Wong kampung mutusi sing mati elek. Jare pe sing layat sithik. Seolah-olah hukum masyarakat menentukan sing apik ki sing akeh. Kowe nek ora ngerti aja ngandani ya. Ki aku ngadeki nesu lho. Mbok kira aku ora iso ngadeg. Tapi nek ngadeg kesuwen kan ra enak. Nesuki kudu ngadeg mosok ngesu nglekar. Sing duren, sing roti, sing biyen, sing saiki aja angger akeh ki apik to. Apik ki menurut loro, menurut masyarakat karo menurut syariat. Ya ngene wae diterangke wae piye. Lah wong sugih ora salat mati sing layat akeh, soalé bolone dosa ki akeh. Ya Allah. Wong tiada malam tanpa karaoke. Marai kowe ora ndedet ta marai kok. Lah wong melarat salat mati sing layat sithik ki sing apik to rungono kupingmu. Swarga karo neraka ki akeh neraka. Kuwi apik. Makmum karo imam kathah pundi? Nah kuwi apik, imame elek. Lurah karo rakyat tak endi? Ya kuwi rakyate apik, lurah elek ngono. Kiai Rosandra pendi? Nanti ku kiai elek, santri apik. Direktur karyawan ak endi? Maksude kula aja digebyah uyah gitu lho maksudnya aku, nggih. Lah wong sugih ora salat mati sing layatake soale bolone dosa ki akeh.
Lah nek ayam ki sifat akhirat, ayam ki apa-apa no rasa reka, so jenenge swarga soale le rekoso kan wis ana ngalam donya ya ri. Kita kan kenal pepatah berakit-rakit kehu, lu berenang ke tepian. Yo kerja dulu baru bayaran toh. Mosok bayaran ra kerja. Bekerja dulu baru dibayar. Aja golek bayaran kerjane mubeng ya. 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 Kuwi jenenge mangan kringete kanca ya. Ya. Nyuwun sewu Pak, kula pun ngomong kalih beliau. Sok nek pas giling kerja mangkate kaya wong buka, baline kaya wong sahur. Kosek riangut cetakno sisan wae, timbang sanepa kene ra mudeng kok dadak goleki kowe meneh. Napa enten Pak? Wong buka telat napa enten? Lah mbok yo ngerti. Lah wong buka mau telat kok kerja kok telat ya Allah. Buka ki lho kurang 5 menit ditunggoni ya Allah. Berangkat kerja pakai teori berbu. Kapulang kerja pakai teori sahur sing paling akhir. Mula Gus Dur ngajak santrine uripe ayem rumangsa aman sebab duwe iman. Sak ora duwene wong ora duwe nek duwe iman bakale duwe. Sak duwe-duwene wong duwe nek ora iman bakale ora duwe. Ngono lho. Mim maknane makfi, rosin maknane saki, najim maknane jan, nadal maknane diunggah kedra. Jat tapi ngenteni dina kiamah. Mim sin jim dal makhfi roh saki nah jannah dale dunggah kedra jat tapi ngenteni dina kiamat. Allahumma Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Lele mundaka ngendi? Wis ngene wae ri angur terangno wae ri, cepet ngono lho ri. Terbang tutuk. Aja ngantuk. Rebana kok ngantuk iki. Al-Qur'an qadim wahyu minur ya tanpa ditulis iso diwaca iku wajanan huruf waskita entar sepake ing jero dodo entar sepake ing jero dodo. Baleni Al-Qur'an Qadim, Qur'an Qadim. Sok bingung ora tak rasake sing ngendika Gus Dur
tak rasake aku ki bingung. Lah bingunge nggih endi to ri? Gus Dur kok ngajak ndokok Quran kok nancepke jerone dodo. Sing kula gumuni kok mboten klebokke. Gus Dur kok ora ngajak sene den lebokan. Aku nek den lebokke ra wani nerokke. Bareng den tancepake. Banter sithik le nancepke dentan wis rasa banter-banter ndak pribene tanggane. Bedane nancepke kali nglebokke terangke mboten. Nek nglebokke iki metune gampang ya Allah. Nek nancepke iki nganggo piranti to. Supaya Quran temancep jerone do dadi wong sing mul ya dijeni para menung sosok mben dibukake lawang suwar go terus pirantine nancepke kitab suci ke dalam hati parasan tri kuwi liwat ngendiri ya kowe ngomong to ya kowe ado-ado kok nyaut to. Rawane nyedak adoh banter ngomong atari terangke mboten lewat mata namanya supaya kitab suci tertanam di dalam hati Gusti Allah maringi piranti telu. Satu lewat mata namanya membaca. Barang siapa membaca mesti melihat. Barang siapa melihat mesti mengingat besok diake raja kamu diangkat derajat bisa jajar Kanjeng Nabi Muhammad. Ngono ya riya. Bengi niki jenengan mirsani kula wae. Ya engko nek balik kelingan to. Wong ndelok kethek we balik kelingan kok. Neng bon bin ndelok kethek. Kethek urung weruh kowe wani mbayar ya. Ya. Malah kethek mbok cedhaki mbok kei kacang. Balik ke bon bin ngetupruk jurusan kethek bon bin. Ya mesti aku sebagai kiai kan meri mbek kethek. Lah wong delok kethek wae iso cerita kok bar pengajian wong apa panganane ora entuk wong soal keri yo. Maksude kula nek pengajian kulak ngilmune para kiai maksudnya aku. Ya jenenge kiai padha tapi ngilmune iki tetep beda to kok. Mula supaya Quran temancem jerone dada liwat tiga indera, lewat mata namanya meli. Nek jenengan ora gelem maca Quran, wis sekali-sekali ki pengajian nyawang wajah kiai ngono lho. Kowe aneh kok kon nyawang kitab suci mo, kon nyawang wajah kiai mo, lah kok ndonga Rabbana Atina fid dunya hasanah terus mulai katakon dalane tundi. Dalan masuk surga ki lewat Quran karo kiai maksudnya aku. Maaf nggih, orang buta apal Quran enten mboten? Lah mbok yo kowe isin. Banter tapi ra isin. Orang buta apal Quran nonton mboten. Lah mbok ya kowe isin sithik ngono lho. Lah wong sing piceke apal kok sing melek ora tau weruh. Mula Gusti Allah ya takon mbek aku sing picek sing ndi to kirangan aku ya ngono. Maka buta itu dibagi tiga. Tidak buta mata tapi buta hati. Kuwi pencuri. Tidak buta mata tapi buta hati kuwi pencuri wong nyolong wong maksiat ki grup
tidak buta mata tapi buta hati. Bojone tanggane disire kok. Disir kok. Mangkat padane ngomah di bojo. Bojone ra dikanggokke. Malah bojone tanggane. Lah padha geleme ari lho. Rumus kok padha geleme. Lah aja kaya ngono to ya Allah. Itu namanya tidak buta mata tapi buta hati, suka maksiat maksudnya aku. Tapi orangnya buta mata pasti tidak buta hati. Ya wong sing buta apa kitab suci kuwi. Ora ana kok wong picek nyolong ya Bro. Sing nyolong ki wong melek kabeh. Urung ana wong picek nyolong, dicekel polisi picek nyolong. Kurang tak krungu. Nek krungu aku siarno. Wong picek maksiat bareng ngarang-arang. Mim maknane makfi, rasin maknane saki, naji maknane jannah. Muga-muga jenengan ahli jannah. Allahumma melihat kitab suci dengan mata namanya membaca, dengan telinga mendengarkan, dengan mulut menghafal. Allahumma pulang dari ngaji mencintai kitab suci, wahyuning Gusti lewat Kanjeng Nabi. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Nek wong salat mesti maca selawat. Ning nek wong maca selawat urung mesti salat. Nek haji mesti umrah. Ning nek umrah urung mesti haji. Nek wudu mesti raup. Nek wudu mesti raup. Ning nek raup urung mesti. Aja muni telese padha tapi regane beda. Nek nikah mesti kawin. Ayo kowe ra wani neruske ta? Nah soe kowe kulino ta? Nek nikah mesti kawin, ning nek kawin urung mesti. Nek kiai mesti santri, ning nek santri urung mesti. Nek wong salat mesti urip. Nek wong salat mesti urip, ning nek wong urip urung mesti. Lah wong kene golek barang sing mesti sithik ning nentremke ati, sok nek mati entuk syafaate Kanjeng Nabi. Allahumma Quran di mata namanya membaca, Quran di telinga mendengarkan, Quran di mulut maknane ngapalke. Assalamualaikum. Jenengan ngundang kula njaluk donga apik napa donga elek? Dongaku apik tapi kelakuanmu elek padha ae. Lah ya dongane apik tapi kelakuane elek. Sing mandi ki ora dongane tok, kelakuane. Menurut ilmu kupluk, temumpange sirah dibagi telu. Siji kupluk masyarakat, loro kupluk syariat, telu kupluk maksiat. Jadi wong lanang ki dieling-eling nek numpangke ngerti carane numpangke. Aja kurang gelem ditumpangi wae. Kuplukan sem. Nek ngeten iki jenenge kupluk masyarakat, kupluk pengajian, kupluk rapat RT, kupluk nyang pasar, kupluk dodol. Niki namine kupluk masyarakat. Sesuk nek arep wudu ditarik sithik niki namine kupluk syariat. Nek sampean wudu kok ngene kuwi jenenge ora wudu, ngumbah kupluk. Wudu ki ora entuk omong-omong, ya Allah.
awale benere salat mergo benere wudu maksudnya aku. Nek ngeten kupluk masyarakat, nek ngeten kupluk sare, nek ngene kan ora nembus jare. Ya kowe kupluk maksiat. Kupluk maksiat mana sare, mana masyarakat, mana adat. Allahumma. Assalamualaikum. Bedane masjid kalih kuburan apa? Iki kiai kok nyeleneh to ya, wong ngono kok dibayar ya Allah. Ya aku ki kur takokno, kuburan ya mesti nggone wong mati, masjid nggone wong salat. Kuburan nggon mayat, masjid nggone wong salat ngono. Kuwi kan jawab ra mikir. Ora mikir kok jawab. Jawab kok ra mikir. Diterangke mboten bedane kuburan kali masjid? Nek kuburan kuwi rungokno kowe. Sing gawe ora tau ngenggoni. Kuwi wis tak selidiki 7 provinsi. Aja guyun tapi ra mudeng lho. Kuburan kuwi sing gawe kemringet kon ngenggoni mo. Wis dadi wis ngono mo. Maksud kula, masjid ki aja mbok padake kuburan. Kowe ra nyang masjid lek moh ra melu gawe ngono ki. Maksude kula masjid ki gawe ora gawe ngenggoni. Ya Allah. Aja bareng dadi mayit tak mlebu masjid ya masjide pangkling lho. Warase ora tau rene kok ndang wis anyep gawa. Bareng wis anyep gawone. Masjide bingung. Ki kok ana wong anyep gawane. Salat pisanan kok ana ngarepe imam. Maksude kula santri sing rawuh niki tak dongake ayo mlebu masjid sadurunge dadi mayit. Nyuwun sewu nggih, calon sing pasti dadi ki mayit. Liyane aku ora wani tanggung. Dadi semene iki calon mayit kabeh. Dadine kapan aku ora mudeng. Sebelum jadi mayat mari mendirikan sholat bersyukur sama yang gelar jagat, bersolawat sama Kanjeng Nabi Muhammad biar besok di yaumul qiyamah aku diberi syafaat. Ngono yari iya. Kowe engko angger sing ngomong mbak apalke mung ngono tok amas lho. Terbang duduk ya Rasulullah. Jamku dhewe kowe rasa rewel ya. Lah wong aku nilai barangku dhewe kok kowe kok rewel to ya Allah. Wong ki mbok aja bingung to. Iki jamku dhewe, tak tili dhewe, kowe kok usul. Wong bojo-bojoku dhewe tak tili dhewe kok kowe kok usul. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Maupun kalau terangke itu, nek kuburan karo masjid, nek kuburan sing gawe ora ngenggoni, sing ngenggoni ora gawe. Tapi maksudnya kok nek dijak nyang masjid, aja muni aku ora melu gawe. Masjid kuwi gawe ra gawe rono. Soale apa kabeh dadi calon
Yit nek urung tau mlebu masjid kowe disikan dadi mah. Yit nyawamu ki disengit karo sing gawe urip terus ndonga ning kuburan Robbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa natabi rasul. Gusti kula mang baleken ten dhuwur lemah kula tak nderek ibadah nek anten-anten kula tak mangkat. Gusti Allah njak cangkemmu. Apa Gusti Allah kon basa mbek dapurmu Ini namanya sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian sudah tidak berguna. Monggo sami ngibadah membasahi lidah membaca Al-Fatihah sebelum jadi jenazah besok di alam barzah biar bunga menunggu yaumul kiamat ditemani Al-Fatihah. Ngono kok ndadak takon, ndak kiai tes tau mati Bu, kok nerangke mati. Aku urung tau mati ya. Tapi kok nerangke mati aku ki maca kitab suci. Ya Allah. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih salat. Bentuk salat pinten? Iki jane wong kene iki salat tenan apa ora. Nek salat kok ditekoki bentuke kok ra ngerti. Ra ngerti kok salat. Salat kok ra ngerti. Di bojo kok ra ngerti nek kuwi bojone. Tapi bojone tanggane kok mbok titeni. Piye ya Ri? Kuwi wis umum kok Ri ning kene. Sing umum kaya ngono kok coba umum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Agamane napa? Nggih salat. Bentuk salat pinten? Sunah, wajib ngono. Kuwi kan macamnya. Bentuk salat terakhir betul. Satu berdiri. Dua. Bu, aku ki muni jengking jane ora iso. Tapi gandeng mbok warai ya duan jengking. Ora jengking ruko ya. Betul. Dua jengking diintep kalau jengking. Satu berdiri, dua ruko, tiga sujud, empat duduk, lima salam. Bentuknya berbeda ya doanya berbeda toh ya Allah. Nek berdiri harus membaca Al-Fatihah didahului dengan alhamdulillah, bersyukur sama Gusti Allah sebelum jadi jenazah besok di alam barzah biar tidak susah ditemani Al-Fatihah sampai yaumul kiamat ada harapan masuk jannah. Ngono ya riya. Rukuk lambang menghor merasa diberi setiap saat. Gusti Allah ora tau narik ragat, tapi kok tanggamu gur menampa nikmate tapi ora gelem salat, kowe kan jenenge pengkhianat ya Ri. Iya ya Ri. Iya ya Ri. Iya ya Ri. Dicontoni nemok nikmat tanpa ragat dicontoni mboten. Sementen iki iso kedep napa mboten? Lah iso kedep ki nikmat tapi nek mbongko kedep-kedepan ki dadi laknat to ya Allah. Iso kedep kuwi nikmat tapi nek mbongko kedep-kedepan kuwi dadi laknat. Mula nek iso kedep aja dienggo kedep-kedepan. Kae iki wis ana sing duwe ya. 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 Listrik padang mboten? Bayar mboten?
Sok mati mboten. Srengenge padang mboten. Bayar mboten. Sok mati mboten. Lah umpama Gusti Allah kuwi narik rekening srengenge. Terus duitmu ki entuk kondi. Esok kowe pesen ra pesen tak tokke to. Sore kowe kongkon ora kongkon tak singkirke to. Lah kok kowe gur memeni kathok tok. Ya mesti malaikat gedek-gedek to. Ngene kok urip ya Allah. Sing dipemeni wong kathok. Sujud ora tau, salat ora tau, tapi nek ana srengenge memeni dhisik. Kuwi umpama malaikat kok rakon mateni saiki ya. Sing kok ngenteni duriye mbok menawa salat. Allahumma niki bab pengajian Pak Zainal. Cak niki bab pabrik nggih. Bab pabrik nggih. Bab pabrik nggih. Bab pabrik nggih. Jenengan kula dongake pabrik jenengan niku diparingi Gusti Allah werna 5. 1 dicintai petani tebu. Allahumma dicintai petani tebu. Sebab urip pabrik kuwi saka petani tebu. Petani tebu ora cinta kene tutup. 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 Kadiwane nganggur. Dicintai petani tebu. Sebaliknya mudah-mudahan pabrik juga sebaliknya pabrik ya juga mencintai petani tebu. Petani tebu mencintai pabrik. Allahumma lah ngene ri aku njaluk resep supaya pabrikku ki dicintai petani tebu, aku kudu kon berbuat piye ri ngono ya kowe ngomong sisan cepet ngono lho iki sayane lho ri aja gampangke karo ngapusi nggih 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 aja gampangke karo ngapusi resep supaya dicintai petani tebu. Yang kedua karyawane niki do ngrungokke mboten? Sing ngrungokke wong liya napa karyawan tok niki? Karyawan karo wong liya kae endi? Lah wong sing wong liya wae ngrungokke sing karyawan ora ngrungokke to ya Allah. Muga-muga karyawan ngene tebu niki punya disiplin kerja. Punya disiplin kerja, punya disiplin kerja. Kula ora pun ngomong. Disiplin kerja nek mangkat tiru buka, nek balik tiru sahur. Itu menjaga disiplin kerja. Dicintai petani tebu nek tapi lehmu kerja leda-leda ya berat to. Ya mesake bose to. Bose iki bathuke mung siji ya. Tapi pikirane iki werna 1000. Bathuke siji tapi werna 1000. Aja nganti nambahi pikirane bos gitu lho maksudnya aku. Siji petani tebu disiplin kerja. Ketika memelihara alat. Memelihara ngopeni alat sebab niku pirantine urip jenengan niku alat aja disia diopeni nek alat niku diopeni ya mesti ngerti sing ngopeni to ning ampun nganti jenengan duwe alat ning ora ngopeni alat itu termasuk melambatkan pekerjaan. Siji dicintai petani tebu, 2 disiplin kerja, mencintai alat. Harus ada kerjasama dengan tempat yang lain. Contohnya kaya apa nih? Driji niki kan gedene beda, dawane beda, panggonane beda, tapi nek muluk kan padha to.
Bijine kan 5 to Pak. Ya Allah, gedene beda, panggonane beda, ndek dhuwure beda, tapi nek muluk ki padha. Maksudnya aku di ruangan pekerjaan jangan sampai timbul meri sama dengki. Maksudnya aku meri sama dengki itu penyakit hati yang sampai hari ini dokter belum sanggup ngobati. Apa enten dokter iso ngobati wong serian? Urung ngono. Urung ngono. Urung ngono. Urung ngono. Muga-muga pabrik niki penggilingannya dijauhkan dari musibah, ditekan dan debengan berkah. Sing terakhir karyawane ojo nganti lali salat berjamaah. La yukallifu wa nafsan illa wus'aha. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Dadi sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Kuwi berlaku sapa wae, eneng ngendi wae, ya apa wae nek kongkon wong ki ngrungok-ngrungokke ya. Angger wis muni kandha kesel ya aja mbok maksa wong kesel kan ora kena ya ri. Ya nek kurang somben nek giling tahun ngarep ngundang ya ri. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an wal habib habibullahi turja pengajian mboten seneng dawa-dawa Pak. Sebab umume wong Jawa ki ora seneng dawa. Senenge gedhi. Wong Jawa ora seneng dawa, senenge gedhe manfaate. Allahumma innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillahi hamdan syakirin, alhamdulillahi hamdan na'imin. Allahumma antas salam
wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam wa hayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darussalam rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana amanna faghfir lana dzunubana wa kafir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.